Pen drive-il. Ana usune ne ya dhuwur ya. Jaringnya mboten anu jamat, mboten mlebu manunge, iki manten pinggire niku. Sen mboten paringi jaring lowo-lowo e masuk. Dadi omahe lowo. Terus mati. Bel kok gawe lemeke semene disiapno bel. Nggih, sing kira ning Maman. Yo dak kono ya. Wis dilemeki ya? Kayu. Ayo, mana?
Ini kita jangkep lan apa ya, Mas? Lan? Bacanya pun enggak ngerti. Keram. Keram macam ini. Nah, terus nano noto balok-balok ya, Dor. Berarti kirimannya sangat dibutuhkan. Nggih, Mas. Ini ke pasang mereka ya. Ini ngulon ya. Kowe nyamet kok kan pasang riyen, Mas. Berarti ini kok digempur malah. Oh, nggih. Nah, ini kok ngene. Ini sing burung-burung ketok kula taring ngoten. Apa? Ngedukno genten. Ora ana opek, Kak. Kanjang. Oh, ngono. Bahasane kapan enake? Sing wingi urung teko. Kan WA kula sing jarang-jarang iki WA. Iya, permisi. Heeh, bosen ya. Bosen. Iya, perlu disampaikan enggak? Tambah sungkan lho. Mari ke arah ini. Dari kaget. Nanti matang ya bener. Iya, bongkar niku. Nek kan mari. Eh, masangi niki barang niku. Pinggir-pinggir kidul niku. Oh, sing kidul dhewe niki. Nggih. Pokoke wis iki niku berhubungan niku. Mangane sampeyan ngomong sak niki wis bawenderan. Niki kaleng Beijing bahasane niku. Ah, tante ini sampai awan kok nek aku dieling mamane. Jadi. Ngecore ini sampai butuh nyewa mall. Kan. Bapak kerja. Kepanasan tuh kan. Mandep. Nggih. Bapak tak makan sing ngatos. Akeh apa? Sate. Ayo diri itu tak bawa menan. Iku mangke napa? Tinggalnya wudhu nih. Insya Allah dimantun akan mawon. Nggih langge. Nek karep kula pun. Nggih. Termasuk yo. Nggih, mami. Itu ajeng. Nggih, nggih. Maksudnya mboten nek dibuntut tok ngoten mesti san di dimantun akan sak saged digunakno lah. Iya. Ajeng aku yo jauh ngono kuwi. Nggih. Posisi ini kan Ya,
aku tak baca ya. Kiri-kiri ya. Kadang-kadang aku banyak kumulo dah. Maksudnya aku ngedek-ngedek. Kumulo pikir aku. Oke. Jeding ngoten niku sing di jenengan kan ngangen-angene jeding-jeding ngoten. Pala tak kei ngalor ae dimangane kok ngono. Usulane kok kaji ngono. Oh, aku mati ndi aku ngangen-angen kuwi. Tak jumpa ra ketoke tapi jalan ku ae. Tapi jalan ya aku ngene ya. Nang mburi lho Pak Yuni biyen. Gurune ono ae bonge. Ya. Nggih. Ora yo. Apa enak iki. Saiki iki koyo cocok digawe tembok ngene wis digawe wujud tok wis manfaat e. Nggih. Ya tetep anune rono nek adus-adus iku wong pendatang iku tetep adus e. Terus gak kena digawe tempat iki wale. Oh nggih nggih. Diumumaken mriki. Nggih. Khusus Pak Ujung, iya. Ini kok, kayaknya enak. Baik. Apa orang-orang ikut nih kok, gak dikai. Lawang aja. Kan dewe sih yuk. Melok-melok ya. Iya, makanya di berikut di sedenya wantan jadinya. Tau ini.
ya lah, mikir ke sasar ya. Kok gak balik-balik? Belakangnya kok yang kubang? Eh? Belakang kel. Ini kan gue sih. Meteng-meteng. Kepanasan. Enak. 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 Enak.